Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ona tina sloso tanggal 3 November tahun 2021, ICT Asosiasi Suriname duweni pamutusan maringi dokument ICT Vision 2030 ongko kasapisanan ono ing seminar ICT Vision 2030 Digital Inclusion for Sustainable Development tining Papa Presiden Sam Toki. Kanggo pekor ICT isi ana ake kanggo negara Suriname sing bisa bener ake nanging bab COVID-19 uga bisa ngetarani kahanane kepriye anggone Papa Presiden matur. Sentrale Bank van Suriname ngumum ake ana werta-werta lan lewat macam-macam media sosial kanggo masyarakat, kanggo valuta asing bisa ditukar ono ing Suriname dollar lan penjaluan valuta asing karo alasan sing so ono bank komersial wiwit tanggal 1 Desember tahun 2021 iku ora pawerto umum songko CBVS utawa instansi sing resmi. CBVS nyuwun marang masyarakat Suriname kudu ati-ati uga aja nyebab ake kupo kanggo pasar finansial. Menteri Rishma Kuldip Singh songko Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken duweni partisipasi ono Caribbean Meeting of Ministers of Labour sing diatur dening International Labour Organization ILO. Parapatan digital iki kanggo nyiapake konferensi internasional ongko loro sing kasepisanan sing dihormati wis suwene 100 taun. Ono tanggal 3 November tahun 2021 parapatan iki wis dihormati agenda loro sing paling wigati gelijkheid op de werkplek, land skills and lifelong learning. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.